Assalamualaikum Pak Buang. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum Pak Tosan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Sing nyoteng setrok kena kaget nek. Pak Tosan. Assalamualaikum Mas Bambang. Assalamualaikum Pak Tua Buang. Pak Tua Supri Jili. Assalamualaikum Mas kembaranku. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alah wis lemes rek kembaranku. Tekok jame ku lek yo. Tekok jame ku lho lur, iki mburu kaya lur. Jame katentek lur, wis kate sore lur. Soale wis mendung-mendung ae lur. Ndang unggano ndang mule lur. Iki sik ate unggano lur, tebangi yo sik. Nyelek-nyelek ngene iki lur. Mari ngombe teh kopi bareng lur. Mari lur. Sajane lur, lek kepengin gelis carane lur. Lo gratis. Ora cekel gan papat lur. Gak kuat. Tak kuat ya siji-siji ae lur. Dariku gak nabane, Pak Tosan wis pindah tempat. Dibake gorong lur. Pak Tosan mabuk. Mabuk. Tebang lek ngene iki penak lur, soale mendung lur. Panas muta lur. Ngosong liwat ndi lur kok ndek kono gano lur. Mantap. Dulur. Dulur. Ngomong apa ya tak kedoane kok ini. Ku ngambiak kok kayak ini. Ya apa ndodolor kok kaya ngene kuwe? Iya. Nang dolor tuwek barang ya. Kau dikualat. Rumah sapi. Sapi, lur. Apa enak, lur, ngrumat sapi, lur. Kebune ditebangi, di trekno. Godonge dibental, gak boleh dipakan sapi. Nangi, lur.
Pak Tosan tak cedekane ya, Lur. Kae, Lur. Ya semangat, Lur. Semangat, Lur, gawe tanduk, Lur. Tanduk, Lur.